Mulane agama iku dikawal ku loro. Siji ku ambek hujah, ambek logika. Loro iku ambek anak turun. Apa artine logika nak kalah mayoritas? Kula balene malih. Apa artine logika nak kalah napa mayoritas? Misale wong Indonesia iku 2000. Sing Ahmadiyah iku 19000. Gak usah hujah-hujahan tapi mayoritas. Nabi kok sitok. Nabi ku loro, dadi mitraan. Muni ngono kabeh. Sing sewu, nak yakin Nabi Muhammad nabi akhir zaman, minoritas. Suwe-suwe wong kan terpancing. Masuk akal loro cah mitraan cah mosok. Sing ngomong mayoritas. Nah, mulane mayoritas harus dipertahankan. Mulane kowe aja gedeng wong wayo, mergo kowe nyepetno napa mayoritas. Soal kono di masalahe ben durusi dhewe, tapi kira usah gedeng. Wong kono masalahe dhewe kok. Paham nggih? Niku penting mayoritas. Mulane iku sirine dawuh Nabi tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul ummah. Aku iku bangga anak umatku akeh. Mergo kadang masalah ora iso dihujahno. Mau anut mayoritas. Saiki sampean tak bedheki. Dalil ahli sunnah aku yakin tak gak? Kowe yakin gak bener ahli sunnah? Yakin kan? Karena Anda di Indonesia NU Muhammadiyah kategorinya masih ahli sunnah. Apa dalil ini mempan ketika Anda baca di Iran? Wong Iran PDW nak maca alaikum bil jamaah wa man sadda sadda finnar. Kamu harus ikut mayoritas, kalau sendirian neraka kamu. Mayoritas wong Iran apa? Syiah. Berarti sing recel, sing sad. Jadi andai kan wong NU kok urip ning ngene kuwi Iran utawa Muhammadiyah. Ora duwe nyali den. Nggur Abu Bakar laknatullah alaih muni radhoan lho dhewean kowe. Nah iki mulane pentingnya, jadi kadang wong pertarungan itu orang nganggo hujah tapi nganggo jumlah populasi, ya jumlah nopo populasi. Lagi sing rati duwe ni wong soleh soleh, wong soleh itu paling goblok orang duwe perhitungan. Sing diperhitungan wong alim, wong alim mesti ono fase ke sidik sidik. Perkara ni kakean perhitungan, tapi sing dadi cagake bumi. Mana wong nak nganyak wong alim, gua kena racune wong alim. Ke wong alim sing paling roh perhitungan sesuai sunai pangeran. Senajan to kadang rontok fasik. Lah wong soleh mau kluna-kluna nek ora roh perhitungan. Ngerti-ngerti mati, ditahlili wis mati wis ngono tok. Ngene wong soleh wani wong alim kuwala. Eling-eling. Mergo niku wau. Kula nate maca fatwa Imam Nawawi, niku nganti beliau ku nangis. Umpama wong sak donya ku Islam kabeh fasik kabeh, iku wajib untuk saham. Piye wae ndekne memberi kontribusi, Islam tuh enggak barang asing. Saya saiki jajal misalnya mayoritas ning donya ku kafir, ana Islam soleh kualitas A tapi mok sithik. Islam jadi barang nopo asing. Kula baleni malih nggih. Misale sak Indonesia iki wonge sak juta. Ana Islam mok 100.000 tapi kualitas A. Ambek 900.000 tapi kualitas C. Cara kowe bener ndi? Aduk 900 kualitas C, sementing lha ilmu terkenal fasik sithik-sithik lah. Timbang kualitas A tapi sithik. Mergo nak sithik ora iso izzatil Islam wal muslim. Dari suwe-suwe nak sithik kan meskipun kualitas A cara pengamat darane oh sekte aliran no. Mergo sithik. Tapi nak akeh fasik lah patonan selawatan, masyaallah kan udah terus. Wah, wong saiki Indonesia ku alhamdulillah sing tatonan nggih melok napa? Selawatan. Tatonan tukang parkir ngaji. Wah, enak pokoke Islam Indonesia ku enak. Angge wong Jawa Timur wong ape lomba judi nggih sowan kiai. Bal-balan iku bali digawa nggo sowan napa? Suwuk, Mbah, persane menang, Mbah. Lha iku penting, dadi mayoritas iku penting. Mulane alaikum bisawadil azam, bapak sadda sadda finnar. Wong soleh iku ora duwe perhitungan iku ora duwe.